Maksudnya kadem. Iso Mas Mae. Iki kok ya iso sampai bawah kayak sing nang kono kae kok. Apa? Aku berawan kok. Sifatmu saiki wis sepedo kowe ninggalne aku mentingne wong liya apa pancen tresnaku saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesek mlebu sedeng Penak pancen menakake arep kepiye maneh aku wong ra duwe aja sela batinmu marang kahananku Kang Mas tak pupus rasa tresnoku. Sing ngejawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan nangge lintang angkasa kowe teko gawe lara barang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuamu sepurane yen gawe lara atiku. PMB Promosi Putra Audio. Sementara pisan dulu. Oke. Monggo Mbak. Aja ngene. Sunati Wayo. sesek ning jero dodo pancen ngarakake arep kepiye maneh aku wong ra duwe aja sela batinmu marang kahananku Kang Mas tak pupus rasa tresnoku. Opo iki satenane takdirku sing njawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan ngrangge lintang ning angkasa kowe teko gawe lara barang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuamu sepurane yen gawe lara atimu. antri pit ayo do antri yuk Antri bakso Mas. Mbak, amet Mbak. Ojo rene-rene nek nyenggol MC ngomong ndak mateng. Mampirmu kok iso MC-ne ngene ngono ya. wong apa
kamu tahun cali wingi nang radade ngono kok. Sesekepku sedeng pancen penakake mas arep kepiye meneh aku wong ora duwe ojo selapatenmu marang kahananku kang mas tak pupus rasa tresnoku. Sing nelongso. Rawa malah yo. Aku nganti ra fokus lho. Ngerti apa? Mbak kok ngono